istirahat pertama. It's time to have first break. Pengen lunga bareng awak dhewe menyang pesta sesuk iki. Iya, awak dhewe bakal seneng-seneng. Ya aku gak yakin aku arep ujian lan aku sinau sing tenan. Ujian wae kok gampang, kok kan iso ngepek. Wis ta, ayo ngelok wae. Urip yo kudu dinikmati. Yo, aku wis anter mobil gemblang awak dhewe, muga-muga kamu iso buka hatimu ya. Bareng awak dhewe sesuk iki ben iso seneng-seneng. Wis, seneng karo pesta ora kudu melu. Kowe mesti foto Semarang iki yo kowe bakal bisa teko ing pesta liyane. Yo kabeh kok bisnis kabeh sih, kan yo mau dianto. Yang teko wae. Mene yo iso ngepek. Kanto ora bisa teko lan nulis keputusan sing apik kanggo awake. Saya aku kudu sinau marang ujian iki. Males aku ngene iki. Sing wis kadang kono ikat menyang pesta iso seneng-seneng malah milih sinau. Me ora tajak nang pesta kowe ora bisa seneng-seneng koyo ngene. Kowe kan kiri. Tiket ora bisa dibatalno. Maya, kowe iki nek tajak ya ora bisa teko ing pesta kuwi amarga arep ujian ning nggon arep ya. Awake milih sinau kok ketawa. Kebetulan gawe ekonomi. Bah, aku ora peduli, tenan siang kowe iki kere. Dewe iki kok ora pantes tekaken karo kene. Mesti sing mbayari apa wae ya awak dhewe. Sadaro ya, kowe iku kere. Ora duwe bapak. Maya, kowe iki ketemu ulang. Anjene kok ora tau diulangi sama satu lagi. Dewi iki tenang, astagfirullah, istighfar. Jelas nama ngakak lho. Maya, setelah kowe main, aku ora nyaman aku bakal Awakmu gene ya aja dilebokno omongane Maya mau. Paling Maya lagi hilaf. Maya hilaf, Maya kebangetan tenan. Wis ora batas dijano mau ndak. Isane kuwi mesti rek dhewe dikake apa sing dikarepke. Egois, kowe sing dijeneng hilaf. Yanto lan kanca-kanca padha bali ing kelas dewi-dewi. Ya niku lho Maya jarum yo sepuro. Nanti Bang. Awakmu kan ora salah, kudune sing njaluk sepuro ya Maya. Gede aku sing njaluk sepuro. Maya mau tunangan aku sing nolak ajanane. Lapa Dew, iku siang tau mau njaluk sepuro marang si Maya. Sing ora duwe belas sopan santun kuwi. Kalau yang tapi banget tau kowe karo bocah iku dene kan ya Maya sing Marianto lara ati kok lapo malah Yanto sing uga jaluk sepuro ya kok. Awak dhewe parani wae yuk. Muga-muga wae karo Yanto sing awali njaluk sepuro. Masalahe iso luwih cepet beres. Aku ya wedi Yanto lara ati maneh sakno dhek. Mai, kowe diterima tamu le dhewe. Oh, aku. Sik, nek Mai. Apa kowe ne? Lapo nyelo aku? Jaluk sepuro ya? Sepurane wis telat. Mai. Tolong sepurane, aku gak bermaksud dari mantel awakmu. Aku Kowe gak krungu tak omongane Maya. Wis telat. Rasa ngurusi wong kere. Ayo mulai. Mana jen omonganmu top tenan gak kelakuanmu sing ora bisa sopan santun blas. Mai kowe iki wis kebangetan tenan. Apa ora cukup omongan umang, ha? Rek wis lah dimarin apik-apik ae. Mai ku perlu kowe ngerti yo Yanto ora iso dipaksa karo pilihane.
Yanto loro. Salah ta omonganku. Ora sih kenyataane yo kowe yo kere. Gitu gak lara ta, dikaplok kaya ngono. Ya lara lah. Sisan, aku ngelaporkan dan kelakuanmu ora tambah nemen. Kudune kan sing njaluk sepura nang Yanto. Aku njaluk sepuro, yo mau ngopol. Lapo yo anakku sing njaluk sepuro. Mai, sepurane ya aku iki ngerti maksudmu iku apik, tapi aku iki ora iso melu sik. Aku kudu sinau gawe ujian sing arep. Kowe kelem ta wis sepuro. Iya, Mai. Yo. Kowe ngapa sih kok dadi wong sing njaluk sepura mesti maya ana apa-apane iki? Dew, lapo sih kok berisik pol. Nang kabeh lungono ya. Yanto, kowe yen pengen tak wae sepuro, kowe kudu melu ajakanku nang pesta. Gelem apa ora? Mai, aku ora bakal iso melu amarga Bla, kok ujian mana sih? Maya, kok iki kok mesopol sih? Yanto kan wis jelas api-api. Kok ya ora oleh bis kayak ngono. Piye salah ta? Yo dhewe sing njaluk sepuro nang aku. Piye Yan? Piye, Mai? Mai, sepurane yo. Lah, kowe iki karepku yo kowe yo kudu bisa melu. Gak usah maksa Yanto maneh. Ben arek ra gelem yo wis. Kene ae sing seneng baban arek sing sepaneng ujian iki. Kowe ini malah kaya ngono. Jadi aku yo kudu melu sepuro nang Yanto. Hei, aku kurang ya ndak omongan kita kurang ajar banget sih kowe. Kamu tak berisik kan ya. Karo ta, nek beli priye? Hei, sing tau ya kowe. Ayo wis lah. Ya awakmu iku sing padha-padha tawa. Enak ae kon. Tapi sing tau ya Nita. Malah dibuatke masalah ndi sing toa. Kowe padha berisik sih. Nit, aku tetep mau ngawae sepuro Yanto. Pokoke kudu melu ben awak dhewe lengkap kabeh. Ya juga sih, tapi aku ora ngurus. Mai, ya Yanto ora iso ya ora usah dipaksa lah. Desian, ayolah gelem. Aku wis mesen tiket kanggo kowe. Mosok kowe tetep ora gelem. Mai, sepurane yo. Aku ora iso. Terus tiketnya nganggur. Dene kowe rasana aku Yan wis dipesen tiket larang-larang. Aku juga ribut. Kok mesti kon Mai ben iso sadar. Ora sadar karo kelakuan iki. Kan sawu koyoke. Ya, pikirmu dikaplok kae. Emangnya loro? Ya loro lah. Ditambah nek tak. Piye ayo. Apa-apa dew kaploken wae ben cepet sadar. Desin, aku mau kira gendeng ah. Sepuro. Kowe kudu setuju malah ngajakanku. Tapi Melo wae mulai. Ih, untung ae wis mulai. Untung ae Maya kesambet kuntilanak cilik moro-moro dadi sadar ben iso ngowahi sepuro Yanto. Ono-ono wae kowe sing ngono kok malah koyo bedes maret-maret kabeh rambuté. suwun yo rek wis nang pikiranku. Yo wis rek ayo kelas ae. Ayo. Mai, kowe lapo bolos wingi? Mai, jawaban. Yanto ora bisa turu wingi amarga mikirna kowe. Yo Mai sepaneng nemen no. Untuk amarga ujiane amarga kowe. Ono wae sih rek. Apa sih rek? Mai, kowe mutung sih karo aku sepurane ya. Mai, ngomong Mai. Mai jane kowe iki kesurupan apa kok meneng ae. Nek sing bener wae. Ya Allah rek, kapan marine iki? Wis salah rek, nanti marekke. Aku ora gelem yen kekancane awake dhewe bubrah amarga masalah sepele kaya ngene. Iku lho Mai, rungokno, pasang kuping api-api. Yanto mo lek awak dhewe kabeh bubrah dadi tolong ya ngowahi sepurane Yanto. Kowe gelem yen kancan awak dhewe sing apik rusak ta? Wis Iya Lin, ning kene aku wis kebangetan. Sepurane ya. Yan, sepurane aku ora bermaksud kaya ngono. Aku wis ditutup karo kelakuan egoisku. Aku nyesel banget. Kowe gelem ngowahi aku sepuro sih. iya Mai, aku yo duwe pertimbangan sing apik, nanging aku ora bisa teko ing pesta. Sepurane yo matur nuwun kabeh wis ngajak aku. Nah, nek ngene kan penak tentrem. Gawe Maya aja koyo ngono maneh ya. Iya rek, aku wis ora bakal kaya kuwi maneh, ora apik banget kanggo hawae kekancan.
tur ngombe yogurt ben iso seger balik Yanto. Hahaha. Kanggo nitayang ngomong aja seneng sembarangan. Kan yo nek ngomong aja ceplas-ceplos, kudu sing Yanto, yen wis milih ya milih, ora usah bingung maneh. Kowe kudu fokus marang apa sing kowe pengen. Duwe keputusan sing bakal dadi kunci sukses uripmu. Aku wis ngerti kabeh saran lan dukunganmu, nanging aku kudu tetep karo keputusan sing wis dipilih. Aku kudu fokus marang ujian lan ora bisa nunda-nunda maneh. Suwun ya kanca-kanca.